Oke lur, wit budine ndhuwur gubuk ya. Gubuk ya, gubuk alas. Iki wit budine, wite lembut-lembut lur. Til iki kaya ngapain sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa apik banget ya wite lembut-lembut. Iki jenis babunyai lur. Babunyai iki. Sel til iki. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, ilaha dawa temen. Loh, wih, dawane siji pangan pencil nian, ora urus. Til iki bae. Awite lembut ya, potes tok lur. Wih. Gede lur. Ajek ya. Wih. Sini lur. Yuk. Mantep yakin. Wih. Isine ora akeh lur tapi jan. Jos banget. Asli. Wih. Ning. Iki kompletok ya. Wedi gulung lur. Ya Allah. Oke. Ilah, wih.